Dan di obat nyamuk iki. Ayo. Oh no! Iya. Beras kengko cukup ora sampai buka sampai sahur. Beras nek utang konggone yuk Sri pisan. Katek bedes loro kuwi peh. Nek mangan ngalah ngalahi blantongan. Jane iki weteng apa jumbleng. Ya ora paham. Ki mau bedes loro, rene ambune iki nyang ndi? Mosok sing batang yamene. Piyo piyo, tangi. Mosok bocah isok sampe yamene panggang batang. Pah, piye to Mbok Dik? Jare Pak Ustad kuwi tidurnya orang puasa kuwi ibadah. Dadi nek turuku akeh, ibadahku ki yo akeh. Ngono lho Mbok Dik. Ibadah ya ibadah, tapi gak ngono carane. Diatur ngono poso setahun ya kuat. Aduh. Peh esuk mau sahur yo mek telo karo banyu putih. Nyantol mek anek tele. Kaya nutut ki nggo jame cek suwi pisan. Oh iya, jare Pak Ustad nek gak kuat poso full, beduk gak apa-apa. Tapi po yo enek iki panganan omah ngono iki. Arepe nek warung yo ora enek info blas. Oh iya, ya aku. Wah, anake mek permen iki. Piye to? Kene iki nek masalah poso ya mesti tertib to. Lawi, wae ngemut permen no. Sik to nyot. Iki lho, aku ki mek ngecek kadaluwarsane. Pomo gak kadaluwarsa engko kan kena tak nggo buka to nyot. Ngono lho nyot. Lah awakmu lho wis ora poso. Malah nggo badhe kan rutus terus dalan iki lho. Ngene lho, Bang. Sakjane aku nyono ya pengen poso, tapi aku gak duwe yang. Lah terus apa hubungane poso karo yang lho? Ngene lho, Bang. Kan yo lek duwe yang kan enak to, Bang. Sahur enek sing buka. Buka yo enek sing ngelikne. Terus HP ku muni, mak klunting. Nah, enek tulisan. Selamat berbuka sayang. Nah, ngono kuwi enak to, Bang. Alah. Ya wis kono lho, gendakno karo kentongan. Ben enek uga sahur. Lah mbok kira aku ora payu ngono ya. Wah, memu iki mesti mie goreng iki nyot. Sing kecape dari kedelai pilihan, dirawat seperti anak sendiri. Lah, kowe kok rum, Bang? Wah, kino mie senenganku ya nyot. Iki mang mine spesial, Bang. Lho ndo. Ah, lagi ini doke. Piyo, jelas enak kuwi nyot.
Ya jelas lah spesial. Wis ngene kene yo. Aja ganggu ibadahku. Piye to Bambang? Diparani kok malah ngalih. Kowe malah ngetutne aku to, Nyot. Ya Allah, maafkan hambamu dari godaan setan yang terkutuk. Ngene lho, Bang. Dawaku ya aku rene golek kanca. Malah kuwe ngalih. Ngene lho, Nyot. Awakmu iki lho setan. Ganggu wong poso. Kowe ya ro dhewe to kancamu ngene iki lho, imane tipis. Wis ngali yo. Ora poso rasane ngarepku. Ganggu wong poso ae. Ngono ae nesu. Sithik nesu, sithik nesu. Nesu kok sithik-sithik. Nah, iki lho. Pah ganyote kucuk atrae. Rene-rene ra poso, nggawa mie favoritku pisan. Anak ndoke pisan. Wis aman iki kene wong. Kucluk, sapa nyumet mercon nek kene? Oh, nyapa wae, ra poso wae. Sopo sing gak poso iki? Iki mau lho nemu ceblok ning ngisor kono tak resiki. Kan lumayan kena nggih bukongko. Kamu tuku mercon nek ndi? Yo nek online no. Oke. Njaluk mercone aku. Ayo disemet bareng. Oke. Dan di banyamu iki. Ayo. Oh no. Jangan lupa komen, like, and subscribe YouTube @Wong Deso 24. Kebiasaan anak muda dalam pergaulan masa kini. Suat sendiri. Takumba kumba kumba kumba